Iki gak dijak yo melok. Halo halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih jamaah ma'iyah. Bagus aku kaya Ustaz Maulana. Jane bengi niki kula mboten saged, kula niki teng nang Bali jane. Nang Bali celana barek nang Bali sarung. Krungu dulurku duwe acara langsung mari sholat subuh budal. Tutuk Jogja jam 11 awan. Lho kono kok sepi? Lah aku njaluk sangu sapa iki kok. Terus takon karo Pak Lek, Pak Amengku Buwana ke-10. Kandhani ha. Nduk Mentura lho. Waduh kula nang Mentura bareng teko kene waduh. Tamu-tamu nu teko Jakarta sampai sak pengetan sampai Kali Sosok Medaeng, oh gak ada sih Medaeng. Oleh cak nung sing duwe acara kabeh teko. Bareng aku duwe acara ulang tahun sitok gak ada sih teko. Ya teko mari-mari wong gendeng pisan. Tadi lo ulang tahun ya, ya podo gendeng iki iki. Wis ta niki gak ada sing wirawiri. Boleh katik ngidung wirawiri rusak kabeh kidung aku. Musiknya mas. Barat. Duk ndi nggone barat iki, Mang? Jula-juline. Mas Dudung. Di mana? Aku iki seniman daerah. Golek bondo katik susah. Aku alih profesi ngomong keluarga 2017 nyalok noda di Gubernur DKI Jakarta. Iki ngono omongane wong ladra. Dirasani kang seger aku iki jare persis Justin Bieber. Data ini repot ini. Aku ndelok berita SPPN rong dino sing kepongkor bengi iki ana acara nang daleme cak tanggal 17 iki kelairane sing sidak 3 tahun semoga canon beri kesehatan lan panjang. Semoga beliau sukses selalu membina keluarga lan anak. Senajan sibuk dek terus nambah ilmu mukmo konco-konco binaane dadi wong sing bermutu. Aku dewe yo melok berdoa keluargane Cak Nun rukun selamanya uga kabeh keluargane jamaah ma'iyah jadi keluarga sakinah mawaddah lan warohmah. Kula dhewe dulur ya melok kumon umure Cak Nun 23 umurku 70 tahun jane sik tuwe aku timbange Cak Nun. Tapi nek di sawang kok sik ganteng yo Cak.
kawitane perpanjangan mata, suwe-suwe ada rasa bringas-bringis kaya wong gak kena. Wong cewek ngajak kenalan, tak kandani jenengku sabrang, ngaku sabrang delok potongan, sabrang iku ganteng aku koyok karangan. Aku ngono pranaan londo, are wedok yo gak percaya, ngerti jenengku yo Kartolo, jane aku iki jare anake ula sawo. Wong ketemune ndok tempat parkir, tak takoni jare arek teko cukir, bodine seksi irunge mbangir, rupane ayu sayange rontok kendel. Namung semanten hitungan kula menawi lepat nyuwun pangaksoro. Julan-juli cak yondang larano nek gak kolerano, lambeku mredek lambeku mredek liyo yo dalang gak payu. Bareng aku teko kene, wah wong kampung gupuh kabeh. Memenane dilebokno pitike dilebokno kabeh. Dianggep aku maling kowe. Kula niki duduk wong sembarangan dulur. Kula niki wong gendeng. Kula niki turune darah biru. Bapakku makku bendina mangan cumi-cumi. Mangan juwet. Walah cak nun aku krungu wis gatek apa-apa pancet ae wong dagelan yo ngene iki. Cak Sapari. Niki Sapari niki awas ana wong edan liwat sak norek mbon pati anu rupane lho awas awas lho walah gila cak peno gak nggo kipas angin dhewe man iki yo op. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayak mentok udanan. Meringis ndudono untu sak genteng-genteng. Lah nek untuku sak genteng ubame sak pira? Nene cak. Iya. Ya apa? Seminggu gak ketok ya apa? Gak ketok ya apa sik sehat terang ngene kok. Lho, sing gak ketok ku matamu. Matamu dhewe. Wah, gak merga, gak menghargai wong tuwa kon niku. Kurang sopan. Wong tuwa iku kudu diajeni, mboyo ngajeni ana wong tuwa. Lalu di ngajeni. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Prasamu aku iki koma. Jare ngajeni. Apa kon ngajeni tak ngono? Kok gak tumon nang diae? Aku ta. Heeh. Nang luar pulo. Pulo ndi? Pulo Wonokromo. Mari ngono nang pulo Jombang ini. Luar pulo nandi? Tas iki aku teko Inggris. Tuku apa? Kunci. Ya apa rek? Luar negeri, dulurku lah ulang tahun ke 90. Sopo iku? Lah, Ratu Elizabeth. Dulurmu kedua, Elizabeth kedua. Iya. Elizabeth iku ndek dulur. Ndek Indonesia? Iya. Sopo? Elias Pikal. Enggak tahu sapa luar negeri kok apa. Rupamu nyongek. Tapi manis. Tapi gak adus. Ya tapi kan ndek jeding mang rauh. Ya apa? Loh. Nek Inggris kepethuk Pangeran Charles. Pangeran-pangeran kabeh ngenalno aku. Pangeran Charles, Pangeran Rangsang, terus Pangeran Siti Bondo. Iku lodrok iku. Eh pokoke ana pangerane lak wis. Oh ngono. Lho, sing pesawat jare jatuh teko Perancis sampai Kairo iku sampe perjalanan ndro? Dari Perancis sampai Kairo, Kairo, Mesir, pesawat iku terus jatuh. Iku lugure nang ndi iku? Lho, ya daerah kono. Lugure nang ndi kok?
Lu gure kok tak kandani. Nanti. Aneh. Lu gure kok menisir lo. Ayo malu aku. Nanti. Nang kali menturo. Lapo. Tak ancup-ancup no. Wis meri raup diancup-ancup no. Oh lu gure nak kono. Iya. Mari ngono terus aku. Nang di. Langsung nang Tiongkok. Kun sian kono iku. Iya. Urusan bulu tangkis. Bulu tangkis kan iku. Lho tiba-tiba yang menang Denmark. Lah Denmark itu Indonesia juara kalah. Satu Indonesia kalah. Iku piala apa itu? Iku piala Uber Cup Cup. Thomas Cup sing iya, itu. Iya Thomas Cup. Terus dan mana bojoku mel Uber. Di Uber? Iya. Pingin ya terus. Bojoku ya Uber ya do Uber Uber Malik. Bulu tangkis iku sing klub wedok iku lah. Bulu tangkis. Iya. Setelah dari Tiongkok langsung nang Amerika Serengat. Iku Blitar itu. Blitar iku. Kono ku ono. Amerika Serikat kok Serengat. Wis suwe tak dileng. Sing le bebekmu kono. Amerika Serikat. Ono apa? Tinju aku nantang Mike Tyson. Lho. Mike Tyson tau musuh peno? Iya, Mike Tyson iku nang jombang duit dolar. Sopo? Mikrolet. Mike Tyson kok tinju ame aku lho. Bareng Mike Tyson naik kereng kanuk sambutan lho. Bareng aku naik lho. Wuuuuh tak sopuk hari wuuuuh. Lapa? Aku kepleset. Bareng tanding ambil aku lho. Terus? Tak beri aja satu. Satu? Des! Drosor? Semaput lho tak antem pingsan. Kok antem? Iya. Kok antem apa? Boto. Udah ambil tangan lho. Setelah aku sadar tangi. Nah, aku mudun teko ring. Aku nak nisor, Mike Tyson nak ndukur. Terus? Kayak minggir. Tak lorot katoi lo. Baru? Mike Tyson gak iso ngadek izin. Terus? Tak tutupi buk. Sayangnya esok ngelilir lo. Kon mah ngipi tak? Ngipi. Ayo nang ril sepur. Apa? Cek dibejiti kok. Kok ngawur cek. Niki dang sugi dulur. Nah, alim anu ayam kolom rete. Soke niki. Soke. Niki bingung perkara Panama Papers niki. Lah, niki barangnya sing luar negeri. Wah, wis kana omplung 5 karung. Wah. Seng-seng botol-botol niku. Kula lumpukaken plastik ya dikongkon bebekne niki napa. Omplung isine emas. Isi emas anjene. Tapi sepuan. Tapi didol cek payu. Lek niki nyambut gawe niku. Tepak kula niki anak akeh nyambut gawe gano rupane. Jejak ambek aku lho. Niki nyambut Jawa iso wengi esuk rupa wedhus. Mm-hmm. Rupa sapi. Rupa kebo. Kon wingi gak nang gonku. Apa? Aku rupa celeng. Prasamu kuwi wong jelmaan aku iki. Tambake niki lho. Tambane Sidarjo panjen kula lakoni niki nang dagel gawe sampingan tok 2 meter pesagi. Iku jublang. Rong hektar tambah kulo ngingune. Wah macem-macem. Kolo jengking. Undur-undur. Orong-orong. Waduh ulo percil kiri. Iwak-iwakan dulur. Iku lo ngene iwak. Iwak lento. Iwak peyek. Iwak kerupuk. Iwak kan omotoni iwak ndok. Kok iwak ndok. Kok iso iwak ya iwak bandeng. Kebone teng dampit. Dampit kebone pancene luas, dulur. Nandure, dulur. Sing dikeploki sapa sih? Nandure kebone. Lah, nandur pekara. Wingenane panen gegeran. Nandur pekara, nandur polo-poloan. Polo gemandul. Bareng sing gandul kaya to? Kentongan. Wong terjun. Arek bandulan. Wong tiba teko loteng. Polo gembandul itu pelem gandul nongko gandul polo tememplek barang sing nemplek kaya to wong nginceng wong ngemis wong nagih abang panci polo kemleset barang sing kleset wong nyusoni putune wong dandani prau turusa polo kemleset niku temon temon leset semongko semongko BH lho lah ya apa lho ditekan ibu-ibu sama bapak-bapak kan ya apa sing kaya semongko lho iku duduk BH dik apa? Kotang loh. Belewah oh belewah belewah kok BH kalau kependem barang sing kependem wong matek harta karun waktu wis iki ngelumpono jamaahnya sing teko Jawa Barat sampai Jawa Timur iya. Lan hari kelarane cak nun sing 60
63 ya. Kiai Kanjeng teko barang kabeh teko. Wong iki duweno sing sifat sosial. Sosial. Lek ana wong gak duwe lek ana kelebihan ayo diamali. Amal iku nulung untuk besok. Gak iso amal duwe amal perbuatan. Oh iya iya. Peno iki wong sosial? Sosial. Upama peno soga aku gak duwe. Iya, terus. Kebetul nduk Jakarta. Nduk Jakarta. Kebentur sangu. Iya. Wong soga iki nggo apa? Remi. Kosok ke yang gawat tas di sini duwe areng gandeng aneh gendeng. Yo pamak pada nunggu hampir. Ya. Loh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cak siapa hari? Iya loh. Kok tambah burak ini? Aneh. Mang gak berengosan kok berengosan? Jangkrik. Gaya berengosoro-soro di ere-ere. Ya apa? Sukses. Ya sukses aku nyambut gaya enak loh. Aku nuk Jakarta gak nanti pengalaman kebentur iya. Aku tak balik nang desa ya. Salamu kan gak pengalaman kan nang kota iya. Aku tak balik Surabaya ya. Ya balik ya loh. Duit Duit kan ini jaluk tak ngerampok. Selep pesawat ah, kan sepure selep berangkat. Iya tapi aja ngeroyok ngono sing sopan. Kudu sing kalem tak. Sing kalem. Si upaman ini penuh sing ngemis iya. Aku wong sugih. Kan iku step ta. Wong soge ya kok ah. Wong soge lek kena bleduk nu watuk. Kok to. Mas, sapa? Kula safari. Sapa iki sapa? Surabaya. Kan iki apa kok disentai. Oh, kan iku sing ramatama. Derajat pangkat. Gak kena tiga ukuran. Salim menghormati. Iya. Kudu sing kalem. Sing kalem. Ayo. Mas. Kula nyuwun. Njaluk pokok nggih. Kapan sampean matek, Mas? Ngomong tambah ngelembreh. Biasa. Mas, sapa iki? Kula safari, Mas. Tate lapo? Nedhi bantuan, Mas. Kok gak nyambut gawe? Nggih, mboten nungsup nyambut gawe. Kenapa tangane? Tangan kula keble, Mas. Kenapa sikile? Sikil kula dingklang, Mas. Kenapa wetenge? Kabeh ditakono cacate. Ngekeki wong lek gak masuk akal yo gak oleh. Nggih, Mas. Duit gak ono, Cak. Nggih. Tak gawani beras sak kuintal. Nggih, kuat, Mas. 2 kuintal kuat. Nggih, tambah kuat, Mas. 2 kuintal? Nggih. Sik kuat nggawa beras 3 kuintal kok njaluk, he? Meringis. Guyu. Apa? Alah, nggepuk wong guyu. Asem iki. Wis, ngene, iki lak acarane akeh. Iya, iya. Iki aku duwe merah delima iki kanggo sampean tak kelarene Cak Nun. Iya. Kadone iki seneng. Kon iki wong iki wis gak ana pasarane. Ya ana biyen iki dinyang 5 juta, dinyang 5 juta. Ya sing ngenyang iku gendeng. Duh. Iki saiki 50, 20, 30. Ah, ya wis lek gak gelem ya wis. Kok gak iso gak gelem ya wis. Ngono kondol, gak duwe dhuwit dodol bareng ngono. Wis tak gol tak dolno liyane. Eh, Nduk, metu Nduk iki selebengi, Nduk. Yo opo? Eh. Iki mang ora. Yo. Ah, iki lho. Ijo-ijo kaya bunglon. Dibrongkos kaya blembing. Saya kau ni gua besi tu kami kira. Kau nulis karatan gua. Sampai niki ya apa sih nak ngomong ke sing genah. Aku ku ngenteni acara iki wis masuk iki wis mulai aku telat janji jemput kau dijemput heh. Iki siapa? Lah benar rumah. Lah gak kenal aku ditelat. Dewe tanya apa? Lah rumah saya kenal tak gak. Lah nopo dek? Gojek. Kan durung tau dijerungupno wong ta. Wong ngene Gojek, ono mbak sepeda montore gak iso. Sanes, Dik. Loh. Lah, wah niku koyo sampeyane. Niki safari, Dik, sing duwe taman safari niki. Taman safari Pandaan. Nggih. Sanes Gojek. Kliru sampeyan. Walah, sepuntene nggih. Nggih. Nggih kula wae mboten semrap soalene niku padha kalih sampeyan. Tak pikir rek sampean niku Gojek. Lah kok niki padha dian Gojek. Soale wonten acara asal undangan. Lah ngeten iki lapun telat ya napa ati grewes pisan. Lah kula niki nek bareng sinten ya menten niku pun turkir. Kayak pok sewedok aku. Sampeyan niku lambe napa kipas angin.
Ngomong kok amblas mawon. Iki kanca kula. Ajeng tanglet. Napa? Mentura niku pundi? Mentura ngene iki mentura. Lah, boten serot niki. Oh, kocluk. Lah, kok niku pelecehan kok niku? Ya iki lho, mentura ya iki dhek iki lho. Kan iki njaluk diladap ta eta. Iki mentura. Kula ketwaom niki goleki. Niki kampung mentura niku. Oh, kampunge Cak Nun niki. Lah nggih, kula niki asal undangan ngoten lho nggih. Iki juluk priti, Mbak? Oh, sorry. Yeah. Do you can speak English? Yes, I can nik sekuni. Nik sekuni ku bahasa Madura lho. Nik sekuni ngocak Madura. Apa oneng ngocak Madura? Oneng. Apa? Mek radin ongku. Engki. Kelopain. Enjek. Enggak ki ketemu telok menggok nek. Apa? La la la. Nyebuto, Dik. Apa? Telok menggok. Telok menggok bahasa Madura. Telung minggu telok menggo. Oh, bahasa Madura telung minggu telok menggo. Ah. Nek petang minggu. Atret le. Telok menggo. Pinter sih. Nek telung minggu selekor dina. Noh, oneng ngocok Madura. Oneng. Lek 10 dina. 10 hari. 20 dina. 20 hari. Lek sak wulan. Sebulan. Ya apa? Sebulan. Kau nemari mangan sikat honor ya? Mek ngocak sebulan. Jenenge sinten, Mbak? Kula. Jenenge. Wedi dhewe. Lah ya arek telu kok padha gendenge. Jenenge sinten? Jeneng kula. Nggih. Dugi bapak napa ibu? Ibu, Mbak. Ibu kula kalih, sing lemu napa sing kuru? Sing lemu. Sing lemu kalih, sing putih napa sing ireng? Sing kocluk. Loh kasaran kau nih wah. Wah. Wong takon kok murang-muringan. Ica. Ica. Ica gak potongane mulet. Namine sinten, Dik? Dis pundi, Mas? Namine sinten? Napane? Namine. Nggih. Wis suwe dublek. Napani napani doai. Kula Kartolo niki safari, Mbak. Safari. Oh, enten perlu napa, Mbak? Mas Kartolo nggih. Kula niki ajeng enten perlune. Ya apa kerot ae apa? Ya apa sih karep sampe niku? Niki safari. Kartolo iku apa? Oh, nggih sepuntene nggih cak safari nggih. Sepuntene. Eh nang embung ngono rek. Lah napa mriko? Tak keplekno aspalan. Loh. Atas keliru nama kon kok iso. Lah mangkel. Sing pundi sing Kartolo sing pundi safari? Kula IR safari. Hebat IR nggih insinyur cak ireng rata potongamu koyo dandang ah dadi insinyur menawa cak anu po cak nun lah ya potongamu koyo dandang aku IR lho jangan mendandang-dandangkan saya lho lah sampean lho ngomong IR kok enggak tahu lho ketemu pancene nang kampus biyen kampus iki lho sapa nggih teng kampus ketemu lah nggih petang tahun. Petang tahun juga pungkur. Kuliah. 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 Heeh. Sampean? Iya. Lho kuliah teng kampus? Gak, total kacang. Oh, kan. Do you forget me, Mbak? Oh, I don't forget. Iya. Satu kampus dulu. Wah, podo kuliah kok lali. Iya, sudah selesai. Sudah, Mbak. Ngambil apa? Memean. Gak pokro, kuliah ngambil memean. Kamu jajel loh. Farmasi. Farmasi. Farmasi berarti obat-obatan. Obat-obatan. Saya mau tanya, saya kesini tadi jatuh. Kapok. Duh. Dila sosial ini. Aku mau tanya, kalau luka baru obatnya apa? Obat merah. Obat merah. Kalau gak ada obat merah? Dimeni. Oh, dimeni. Apa sih dimeni? Dipelamir, Mbak. Oh, dipelamir. Mari dipelamir. Dicet. Aduh. Dadi apa? Cendelo. Kan iki tukang cet ayo apa kan? Farmasi apa tukang cet? Enten apa? Monggo. Ngeten, Cak. Kula niki diutus bos. Pados niku lho damel kenang-kenangan. Kenang-kenangan. Teng ngene Cak Nun. Oh nggih. Lah sing disuwun bos kula niku Merah Delima. Oh, Merah Delima. Nggih. Lah napa kok jerongkok-jerongkokan wong kula niki? Nek sampean saged madosaken. Nggih, nggih. Berapapun mau dibeli sama bos saya. Ngoten ta? Nggih. Nggih kula sedia. Foto foto apa? Kok foto-foto? Foto wae ngomong. Lah napa wong padha Merah Delima kok foto? Napa wis terus ya apa niki? Lho, sampean sanggup ta? Enten. Enten barange. Barange enten. Lho, nggih. Lah comak iku. Ha, nek enten barange pasti dicocop.
Dicocop yen apa? Ditutup. Nggih, kula bersedia. Nggih. Nggih. Kula DP nggih. Nek sama sanggup teman lho ya. Tapi regane berapa juta-juta ngoten sampean ani nggih. Wonten pun, pokoke bos kula bersedia. Merat 5. Kula DP. Pinten iki? Kirangan iki wae dikeki pinten. Ya sampe ndok kan kula ndodok ya. Ya Allah. Hah? Soale iki lek wis ndodok munggahe kaya helikopter. Ya bokong bokonge dhisik tangane njogo. Iki ocul mengkurep. Niki DP-ne pinten? 500. Ha nggih. Niki ngeten. Nek enten barange berapapun ditutup, tapi kalau ndak ada barang ndak apa-apa, hilang DP-nya. Mboten ta? Nggih. Nggih nggih, Bun. Sanggup nggih? Nggih. Sastu lho nggih. Jeneng sampeyan sinten ya? Asline asline. Oh, jeneng kula. Nggih. Tini. Tini. Nggih. Nggih, Mbak. Sampeyan sinten? Lho Sapari. Oh, Sapantun. Lho, pun mari pun mantun, kecocok ri kecocok tun. Cak Sapari. Nggih. Pun sapun nggih, Mas. Yen Pak Wetrumian nggih. Pareng nggih. Monggo. Lho wong iki sing ayo ngecemes. Kaget. Eh, kene iki tak duweane. Nek aku tak muleh. Lho muleh apa sih? Lha apa? Mong jare gagal. Kan kepengin sirammu tak inger ta ya. Lapo? Habis kita tuku ini. Ya 5 juta. 5 juta ya 5 juta. Di duit. Ya wis ta. Mong jare gak gelem. Saiki gelem ngono anu bos. Mongkane wong joki 1 juta. Iki 500 sik. Lah sing liyane mong gak tak kok kowe sero buyaran ki sero iki kok. Ya ngasali teko kono. Iki 500. Kano karene ta? Kano, kano. Iki ya. Kano ya wis aku tak minggirene sik. Heeh iya iya. Tepak temen lo, arek ki gak ada regane ali-ali merah delima. Ini wong sugih ngono tuku. Mbak, beneran sampe sik teng mriki? Nggih. Nggih. Lah niki pesenan sampean. Kula ajenge ngomong kali sampean. Lha poko? Pun kula olehaken. Apa nek enten bareng? Nggih. Lho nggih. Merah delima. Tapi ngeten nggih, sepuntene mawon. Ya napa? Bos kula ampun asal e. Ya napa? Ampun asal bos kula. Mati ya. Lho napa? Wis saleh. Nggih. Lah kula niki yen napa? Lho, niki pun berapa juta niki kula tuku niki? Lho, enten barang enten duit. Lho nggih, tapi kan pun DP kali sampean pun kan ngomong. Nggih. Nek enten barangnya, nek bos kula cocok ditutup berapapun, tapi nek mboten enten, mboten ana apa DP-ne ilang. Ilang. Mboten apa ilang 500. 500 kula pun enten 2000 niku wau. 2 juta niku wau. Lho, nggih urusan sampean lho sampean. Akal pokal iku kowe. Lho, lan apa kok ala pokal? Lho ya apa wong dhek sing ngekeke uang kok aku disalah. He. Wes ilang 500. Iya. Ilang 500 oleh piro? Oleh 1500. Kelangan 500 oleh 1500. Ah, mangkane sing penting akal. Iya, gak ngerti. Dibujuki gak ngerti. Ayo golek rumah makan. Ayo mang. Ono kene bolos iki. Wis nyambut dalon nang rumah makan. Kepengin tak pecok gegerku kon. Kon kok isi-isi ini kon niku. Ngene iki ya apa, eh? Barang ngono pesen berapa juta ditutup tak kena. Ya napa bos wis oleh. Kabare napa dik niki? Ya napa dik? Lah nggih, wong pun asal bos kula ya napa? Lah, oleh DP-ne 500. Sopo iki? Heh? Iki sapa? Sapa iki? Sapa? Bojoku. Bojomu? Iya. Penipu besar. Wah, bojomu kok ngurui ngono ya. Ya apa kan ini kok nyambut gawe sih kayak gini ki? Ya, ini larangan negara, penipuan loh. Kini tak lapor nang polisi, dituntut kan? Yo, hukum. Ya berarti melanggar 378. Iya iya. Yo, aku sadar itu pekerjaan yang tidak bagus, tidak bisa dicontoh. Benar benar. Apalagi kita menghadapi bulan-bulan suci. Bulan Ramadan. Mulai sekarang sudah kita mulai. Bersifat yang bagus ya, dari Sa'ban ke Ramadan. Rahmat dan ampunan. Cuma aku njaluk tolong dikai sanguri oyoan lo. Apa? Saya njaluk tolong ae ka iki. Iki mang dinyang 200 juta kata. Kate ngapusi aku bali kon. Sumprit gak ngono. Piro? 200 juta. Kasih hati apa? Ngen tembus pandang. Kono kene pulo Bali, pulo Dewata di Ketuk. Pantai Sanur. Turis-turis adus kumpul wong Jawa bangsa dhewe. Endi sih? Kano. Ono, Dik. Endi gak ana ono lho. Kano. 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 Lho wis mentas, Ro. Iblis. Wis mentas wong ngene-ngene kok, Mang.
Kok iso kacamata wis mentas. Kita ucapkan pada Cak Nun selamat dan ulang tahun 63 tahun, semoga panjang umur, dan banyak rezeki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah Ma'iyah.